Enggak pantas saru Iya. nek Ciu. Di tempat umum ada, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Mau di nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Rahayu sagung kumlare kumama sudamala kala temahan sirna tamahayu rahayu sagung Begegek ugek sadoleta hembel lae dara kula werku dara Gus. Sampun sawetawis dangu anggen kula ngatekaken dumateng dika. Semunipun dika lagi kasrimpung sarta kasrimpet rasa rubatin. Den lelampahan menika adile namung dipun sandang Gus. Ampun gersah lan ngrasula kados mekaten. Panas dening lutira kawang-wang gegono bang sumirat Wah Kiai Brodronoyo Werkudara wis jinejer dadi satriya ingkang duweni jejibahan hangreksa marang katentreman, hangreksa marang karaharjan bumi ngamarata. Nanging yogine ripalungguhan iki ngamarata sing kawentar tentrem dina iki dadi tintrim. Ngamarata mbiyen kondang yogene saiki kebak penandang. Wah, yen para kawula kabeh padha nangis nderit reriyungan, iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki ya kelebu salahku dhewe Kiai Semar. Lae nuwun sewu Gus.
Mestinipun jengan ndika sampun presa ndika mboten badhe sulak bilih kahanan jagat menika cakra manggilingan swasana silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng nggih kabukten ingkang kagelar wonten bumi Ngamarta ripalungguhan samangke. Nadyanto saperangan gedhe para Pandhawa niku rina wengi tansah gandrung marang karukunan lan kantentreman merga mboten wonten gaman sing ampuh, gaman sing digdaya kajaba, gaman manunggal. Den perkawis negari sampeyan Ngamarta ingkang kebak panandang para kawula ingkang kaserakat jaman sing saya sepuh donya sing saya rapuh niki mbok menawi sampun dados keparinging Gusti sebab napa Gus? Carane pangeran nuwun sewu, carane pangeran menika nresnani dumateng titahipun menika ora njur penjaluke titahipun menika dituruti menika nggih mboten. Ning tansah dienekake pandadaran lan ujian contoh Rasuling Gusti utusane pangeran menika nggih kathah nglakoni ujian lan pacoban lho Gus. Guru menika kok tresna karo murite, ora kok njur murite dumbar sak karepe dhewe nanging tansah dianakake pasinaon. Ganteng rupane ora kuat cobane, kebagusane mung dinggo ngoyak hardane hawa nafsu. Ayu rupane ora kuat cobane, tipis imane, rame ya 80 yuta, sepi ya mung 7,5. Niku pun rumus, niku sampun rumus ingkang dadi intisarenipun inggih punika wong urip aja wedi nantang pacoban. Den kula nggih tak melu paring pepadang negari Ngamarta menika saged mentas saking pagebluk niki lamun to bisa mboyong Sri Kresna menyang negari Ngamarta. Den lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimbang lir-leno tanpa kandin ing wah Kyai Semar yen pancen kaya mangkono aku njaluk pangestumu, aku tak budal menyang negari Dwarawati. Inggih Den, atos-atos tansah pamoring suksma sinuksmaya winaya ing asepi tarlen saking layap liyeping aluyup
juang kahang grosro sesumbar lindo keter bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk wah Gatut Kaca kowe minangka anake Werkudara li sing bisa mikul dhuwur mendem jurung asmane wong tuwa dina samengko kowe tak utuh budal menyang negari Ndwarawati boyongen wakmu Kresna yen kowe ora bisa mboyong wakmu Kresna ora usah bali menyang negari Ngamarta nuwun inggih ngestokaken dawuh Kanjeng Dewaji. Sayang di maka
sinambeting carita lah punika to ingkang wonten negari Ngastina lagi nandhang pepeteng tiasing driya Sang Prabu Duryudana dereng dangu anggenira lenggah katingal rawuhe Sang Nata ing Ngawangga nenggih Narpati Basukarna datan kentun pandhita ing Sukalima dalah Patih Harya Sengkuni ingkang sami ngrantos mijile pangandikaning Sang Nata Rara sing reh sang nahengkung dening tiaska padaning se tan sang saya ing turita Hyang Suksmana adil luwih pinaring ana marang panjenenganing sun Paman Harya Sengkuni nuwun inggih Nger anak Prabu wonten Nger anak Prabu Duryudana wonten tinimbalanipun ingkang adhawuh Kakang Ngawangga wonten tinimbalanipun ingkang adhawuh sak sampunipun ndika sedaya satata pinarak lenggah boten wonten bab ingkang badhe kula babar sarta kula andharaken dumateng ndika sedaya setananing negari Ngastina kejawi amung petenging manah kula ribeting raos kula sanadyanto Duryudana sampun dados ratu kang Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan kemul kamukten ngenyam kawibawan menang nepak mbun-mbunaning wong sak negari Ngastina nanging rinten dalu wonten bab ingkang nyrimpung raosing Duryudana inggih punika musuh bebuyutan negari Ngastina nenggih para Pandhawa miturut kabar kang wis sumebar pawarta kang wis warata Pandhawa sakniki lagi ning pagebluk Mayangkara kula nggih mireng para Pandhawa bisa mentas saking pagebluk niki lamun to bisa mboyong Sri Kresna mula mumpung durung suwe anggene Pandhawa jumangkah Sri Kresna diboyong ning negari Ngastina lan para Pandhawa dipateni Bapadrana lan Kakang Ngawangga perkaris bab menika kula pasrahaken dumateng jengandika yen sampeyan ora bisa ngrampungi perkara iki man leren dadi centananing negari Ngastina ana pandhita kinarya wangsit pindha kumbang hangajab ing tawang susuh angin tendingane ing
Oh lole soal gembor monyor-monyor nggih anak Prabu Duryudana. Kula niki pandhita lho. Kula niki pandhita sanes jakal manungsa. Pandhita menika kewajibane memayu hayuning bawana kok malah iki kon mateni para Pandhawa. Nanging dikepiyake maneh kula niki nggih sentananing negari Ngastina. Nggih, anak Prabu, perkawis niki kula rampungane dhewe. Yen pancen kaya mangkono, Kakang Awangga gage derekno lakuning Begawan Durna. Yen ana alaning lelaku, aja nganti mbondo tangan.
Leng-leng ramyan ingkang Ger Gatotkaca ana wigati apa ger anakku sira teka ana ing negari Ndwarawati keparenga kula matur Siwa Kresna kula diutus kaliyan pepundhen kula para Pandhawa minangka wakilipun para Pandhawa kula dipun utus mboyong Wakresna menyang negari Ngamarta. Jagat Dewa Bathara pangestu Kara jagat Panemban Durna. Panemban wonten wigatos menapa jengandika sowan ana ing negari Ndwarawati. Oh, lole soal gembor monyor-monyor sowan teh hawala. Nuwun inggih keparenga kula matur. Kula menika wakilipun para Kurawa saking negari Ngastina. Dipun utus kaliyan anak Ngger Prabu Duryudana mboyong Siwa Kresna menyang negari Ngastina. Jagat Dewa Bathara pangestu Kara jagat Gatotkaca. Wonten tinimbalanipun ingkang ngadhawuh Panemban Durna wonten tinimbalanipun ingkang ngadhawuh sakmenika Gatotkaca inggih gadhah sedya sami kalih paduka Panemban Durna. Nggih Gatotkaca wonten tinimbalanipun ingkang ngadhawuh Simbah Durna. Yen kena tak elingke kowe bali menyang negari Ngamarta. Yen kowe kena tak elingke bali menyang negari Ngamarta, aturna marang para Pandhawa yen si Kresna tak boyong menyang negari Ngastina. Nuwun pangapunten ingkang gadhahi sabda menika Siwa Kresna panjenengan mboten sah utik-utik. Yen pancen kaya mangkono kowe wani karo para Kurawa. Nggih, nyuwun pangapunten kula wantun. Yen pancen kaya mangkono gage metu njaba, inggih, monggo kula tenteng alun-alun.
Syukur mangayu bagya menawi kula ketemu kalian panjenengan Wajanaka. Ing dinten samangke kula dipun utus kalian Rama Werkudara sowan wonten ing negari Dwarawati supados mboyong Siwa Kresna. Nanging aturipun Siwa Kresna purun diboyong lamun to bisa meneh wujud Sekar Sri Cemani. Yen pancen kaya mangkono Gatotkaca, sira bali marang Ngamarta aturna marang kebundhenmu yen perkara iki aku sing bakal ngrampungi. Nuwun inggih, kula bali nang negari Ngamarta.
ing Jang jari balong randaneng kelapa kawa sayak tidak tiah usata kawang kuwa sayak tidak tiah usat Kulub Nger Janaka ana wigati apa sira kaki ngadep ana ing ngarsaning sun Sang Hyang Padawenang kula sowan wonten ngarsanipun Sang Hyang Pada kula ngupadi wujuding Sekar Sri Cemani jagat Dewa Bathara pangestu ngkara jagat Nger Janaka mara gage maju anggenira lenggah ingsun bakal paring wujude Sekar Sri Cemani marang sira kulub sorote pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kelingan hangrang-rangan sang Dyah Manah hengkung Kulub Nger Janaka wujude Sekar Sri Mani saiki ana ing ngarsaning sun gage pundhuten gage bali menyang Arcapada sun bakal netepi jajibaning sun nuwun inggih kula nyuwun agungipun panuwun ingkang tanpa upami nuwun tambahing pangestu kula bali menyang Arcapada Sang Pada Wenang Ridu mawur
mangawur-wuran tengarane ngacurit gong maguru gong sota tekatya butula warapan triting turang ngesti rekata ingkang dwaja lelayu sepi Gatotkaca Janaka wonten tinimbalanipun ingkang ngadhawuh Kang Mas Karno gage wujude Sekar Sri Cemani paring nomerang panjenengan ingsun nuwun pangapunten kula mboten badhe ngepareng maringake wujude Sekar Sri Cemani marang sinten-sinten yen pancen kaya mangkono kowe wani karo aku nuwun pangapunten kula wantun kalih panjenengan yen pancen kaya mangkono gage maju sejangkah ra pecah sirahmu tak guruni batang Janaka
balik slendro nenggih satri lole sumolole sumorante prit gantil buntute omah joglo hawala hawala anak angger Prabu Duryudana panjenengan menika kok ketinggal suntrut menika menggalih menapa anak Prabu kula aturipun medal dumateng Kang Bapa Handra ingkang Puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar Gadung ku ngas gandanyo maweh rarasrenaning driya Bawa Panembahan Durna kula wonten dawuh nggih kula menika menggalih bab perkara wahyu awit saking ajeng menika kok mboten enten wahyu tumiba wonten ing Ngastina menika pripun wiwit ngajeng lampahan wahyu Siyungkala ingkang napi menika Janaka ingkang angka kalih wahyu
Tri Manggala menika inggih dumawah wonten ing para Pandhawa. Ingkang angka 3 Wahyu Bang Jago. Nika inggih dumawah wonten ing Abimanyu. Santai niki Pol. Ingkang angka 5 menika Wahyu Sri Cemani. Ingkang nampi inggih Harjuna. Menika lampahan Wahyu Cakraningrat menika ingkang nampi sinten? Lalanging driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirnena tanpa kanin. Yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama. Oh yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama. Mengku sang Dyah Utama. Anak Prabu ampun waskuat. Ampun kuwatir, ampun kuatos. Kula menika nyalonaken Kang Putra Lesmana Mandra Kumara supados nyadhang tumurunning Wahyu Cakraningrat. Kula mireng Wahyu Cakraningrat menika terus tumurun wonten ing pasitran Gandamayit. Leres. Menika dados tanggung jawab pemberpa. Lajeng badhe bidal mbencang menapa? Menawi mekaten sakniki uga pun bobo badhe pamit, Ger. Badhe kula kanthi anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Ridu mawur mangawur awurwu rahan tengaraning ngajurit gong makuru kangsa tatakadya butula war panjriting turang gesti rekata ingkang twaja lelayu sabet Bapa Penemban Durna menika ingkang katemben rawuh pripun wonten berita wonten kabar napa niki? Iya ya, Nger. Anak Prabu Dewa Kumara
Dina samangko pun bapa bakal lumarap ana ing pasetran gondo mayit. Saperlu ngetutake anak ngger Lesmana Mandra Kumara nyadhang tumuruning wahyu cakraning rat. Lajeng keparengipun kados pundi? Iki dina budal ngger, budal. Ben kodho bukan kaya kancane wau. Nggih. Budalane napa niki? Lali. Menika sulukane napa? Apa ya? Ora usah dadak kesuwen gen serak bengi. Enjing pidal gumuruh saking Astina Nagri. Ongkung ingkang Balakuswa Prabu sananira ler surya wedalira saka ing Jalanidi arsa madangi jagat duk mungup aneng sapucaing wukir merebabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung lampahing wadya bala gumregut candrane. Ora era megumuro